Alon-alon ru, surup, maghrib. Yo tawakiran banget. Belum. Apa iki? Woi, bowo iki. Walah. Iya. Lek, apa lek? Aduh. Kene, alon-alon. Tunggu kene dhisik. Tuh, yo melu tipe aku. Piye. Dari mlebu omah bulurung. Aku kan pengen HP. Pengen HP aku ning counter HP. Aku ning counter HP terus tekan karo bakule. Terus aku pengen sing merek Samsung iki. Bakule iki muni ra duwe merek Samsung kuwi. Terus Ayo kepaksa aku kaya dingel-ngel to, Lek. Harus tak antel. Kok wong-wong sing ning counter malah do ngawur aku. iso kon di mau. Terus aku mlayu. Kesek alon-alon ru. Yo sing bareng iki sapa? Aku ditulungi wong, Lek. Ditulungi wong perban iki terus aku rumangsa wis sehat ya wis mulai. Iki mau tak pikir ya wis mlebu omah. Mampir iki mau. Saka ngendi? Aku kok ngene Bambang. Ngene Bambang kan kuwi diceluk jak pesta. Oh, ngene. Dadi tak durunge kowe iki arep tuku HP iki kowe mampir ngene Bambang ngono to? Heeh. Ati sugo apa ning ngene Bambang? Didadarke ndok. Terus kaya ana bojone kaya sayuran tak pikir ya sawi. Anu iki loncang iki lho. Wah, kowe dadi loncang. Apa kulit subung kuwi? Oh, iya, wong ora di akhlak. Oh, iya. Kurang ajar Bambang guys. Balik sih. Wes, Wah, aduh. Oh. Ya. Ayo, aduh.